Mas Mantung pinarak sisih bundi wilujeng sonten. Terima kasih.
Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Judulnya wis dhuwur. Yo tenan, mangkane kek jendit-jendit ora kok biasane. Enjih, kabareng kanthi hanyiket wekdal wonten ing pepanggihan kalau dengan sonter menika. Asih satunggal tembang saking Mbak Yeti, mangke kalajengaken al artis saking kanca-kanca Erlada. Sisan duet nih. Direki mardika saking panjenengan. Boleh. Boleh. Ngertek ya. Ana rale. Wis siap tenan iki ketokane kok lagi tenanan Mbak Yeti. Kita mengudal-udal tembang-tembangan. Betul sekali. Diatur ki kunjuk panjenengan. Wonten ing kesempatan tasyakuran Bali Matul Arus sonten menika. Iya sing ngono kuwi. Lek rokokne akeh men iki maroke sapa ae? Rokokku mlebu rono, rokoke kene mlebu rene. Sapa enak aman kok rokoke telu lho Mas. Oleh piye kene yo rung kumanan, ya sembuh nanti parake. Iya Mbah. Yuk monggo dipunaturaken wonten cinta jauh di matu. Sing bener nanti to. Cinta jauh di matu. Tak kira cinta di matu. Cinta. Keturutan nyanding temahing bojo ra kelaksanan opo garise urip kudu pisah. Sangu bebrayan ik ati iki sayang ora pedot katresnan. Matur sakalangkung Putra Audio Uji Vision. Senadyan aku neng monco aram megat tresno, tresno ku mung sliramu ora bakal liyo. Haturkan untuk segera tamu dengan semuanya Mbak Yeti. Matur sakalangkung. Kutu pisah. Kecacile
aku berdaya. Ik ati iki sayang ora pedot katresna. Untap-untap lagu lawas nuwun kebareng sampun kalih tembang dipun aturaken. Saking menjadi pun warga ibu bapa sekarang ibu rugi di sang keluarga. Mereka terberkatan itu buat dengan serbuk menjadi pun pinangan terkenali. Mbak Windy Fitriana sekalian Mas Ahmad Bukhori, putra Bapak Sumar sekalian ibu Sekarti Sumargi. Dari kita saking konco-konco putra audio UR Nada. Muji video shooting. Matur sangat langsung sedulur-sedulur rumonton yang alat dan ngakli. Dolongan Jawa, Lura Jawa Tengah Indonesia. Pengasih atur wabilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.